Nduk Cahayu. Dalem Yung sampeyan nimbali Kang Putra enten napa, Mak? Leren dhisik ya Nduk ngaringke napas. Nggih. Sampeyan Biyung wis sepuh, kesehatane perlu dijaga. Iya. Welinge dokter mboten kenging nyengka. Iya, syukur Nduk, kowe anakku tansah ngelingke karo wong tuwek. Iki ora ijen awake dhewe Nduk. Nggih. Aneng bintang tamune kaya padatan. Sinten mawon, Yung? Informasi sing tak tampa Mas Sumar Bagio Gareng Ngesti Pandhawa Semarang. Alah, Mas Gareng. Heeh. Mas Gareng. Gareng neh iki. Lah nggih. Kersane Biyung papak mawi menapa tetiganipun? Iki gandenge ning Jawa Timur ya lagu Gagrak Madura no. Walang Kekek. Oh, nggih, Walang Kekek. Sing sinden Mbak Eka Suranti Kebumen. Nggih. Monggo Cak Laras yo. Iki asli pengendang Jawa Timuran. Piyayin Jombang. Sampun kepareng sibo, Mak, Mas Gareng, Cak Kuprit so Cak Tawar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng, Cak Kuprit, Mas Tawar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare Cak sedaya mawon? Nggih, sehat-sehat, mantun 2 tahun setengah. Nggih. Mboten saged tanggapan celengan di Badok Yuna. Yuna sapa? Corona. Oh, Corona kok Yuna. Kula celengan kuwi lho iki wedok kok Yuna. Awak dhewe kena kurang didik 3 tahun. Heeh. Tapi aku ya meskipun corona, aku tetep outbound. Wah, outbound kowe. Lah kok malah nindakake kegiatan to outbound. Outbound ten pundi? Bangsa ning nggon apa niku nggon gunung, apa ning nggon endi? Lho, outbound kon ngerti artine enggak? Out iku apa? Out iku keluar. Bon. Utang. Lah ya metu golek utangan aku. Kira nek basa edan nggon ngendi apa? Ngono. Sinau bendina. Heeh. Gak ninggalno wong Jawa kaya iki lho. Lah aku mau ninggal wong Jawa. Nek basa pinter Kang iki kan. Oh iya. Nek ngarani siji basane apa? Tunggal. 3 sekawan. Nah iki goblok nduk kene. Goblok nduk kene iki. Kon iku ya bodho-bodhono aku goblok-goblok. Siji basane apa? Setunggal. Mari setunggal, Kalih. mari kalih, 3 mari 3. sekawan. Nah iki salah. Sing bener. Mari 3 iku rendeng. Tak cocok kupingmu kon kok. Ora tak takoni kok saiki menenge. Nek gajah mati nok ndi? Gajah mati ya nduk alas to. Kethek mati nok ndi? Ning alas. Singa mati nok ndi? Ya ana alas.
Ya iki budumu nggo kene. Sing mana ini? Gajah mati, Nduk alas. kethek mati, Ning alas. sing mati Ning alas. salah. Lah, sing mati Nang masjid nang musala. lho kok iso? Dron, kok teko mati sholat, iku apa lah sing mati? Iku ngomati. Oh, sing mati. Lah iya. Sing komat to karo Nggih, maksude sing komat. Sing ngono. komat. Lah iya sing mati. Sing komati. Omongane wong ora diuntu ya nek ditampa. Kon tumono nek sing mati nggo kebon, ngomati nggo kandang ya gak tuwa. Nek komat yo ning masjid ning musala. Oh, komat kok sing mati. Kebongmu singa mati kok. Lah iya sing mati. Singa. Oh iya. Sing Ya bener sing komat kok ya. Sing Sing mati. Sing mati. Ya wis. Nggih pun ngalah kula. Wis sing waras ngalah. Lampu iki kok iso padang ini ya apa iki? Ya mergo ana strume Nono setrume padang. conduction system. Ya lho. Ana setrume lho peteng dedet ngono lho. Iku ana setrume lho. Wah, iki ilmu lho Kang Igeng. Iki Ayo ra. Angane padang. kuwi ana perpaduan min plus. Nah, Ini strum min, strum plus. mulane padang. Padang. Sone kuwi ana min perse. Ana setrume kok peteng dedet ku lho. Tak balik. Apa sebabnya lampu iku kok padang? Sebab matamu melek. Ayo ndelok merem kok nak peteng. Ayo. Kuwi ilmu lho, Mas. Nggih, ilmu. Ilmu telek. Sebutannya Pasuruan adalah Madinah. Madinah. Apa itu Maju arti? ekonominya, Maju ekonominya. Indah kotanya. Heeh. harmoni Harmoni. warganya. Oh. Gila. Harmoni dulu itu ada sejarahnya, Mas. Harmoni. Apa? Harmoni itu biyen nggone dansa londo. Iki lho, bapakne kan londo, ibuke kan Ulosawa. Iki ya iki cocok kan. Ngelamak sih. Ngono muring-muring waro. Iki gojek kok ora. Iya, Bapak Gone dansane londo biyen gedong iku sekarang jadi gedung kesenian lagi dihidupkan oleh seniman-seniman Pasuruan. Mangkane turunan iku penting. Penting. Contoh, Pak Sakera turun Jawa karo Madura. Kendel. Diarani pedalungan. Pak Sakira. Wah, watake keras dan kendel mbelani kebenaran. Ya, nek lot Cina mbek Jawa jenenge Indocina. Punyai watak untuk bisnis. Betul. Ponakane iki Iki dirabi Persia. Lho, Dirabi bareng wae. Duwe anak anggora ngono kok. kucing iku. Kucing. Ayo, Kok tarung kok kaya. ya. Ya. Aku seneng. Ngrungokke kok getun aku. Ben, aku seneng aku agar sak grup padu terus ya aku seneng. Iki sing Nek dene yo akeh. ngene yo. Gareng tepungan Mas Gareng kalian Waranggono Nggih. Tak ingin saking pepadi kalau wau monggo. Sewu ingkang mawi kaca tinggal sinten Ibu? Inggih dipun tepangaken. Nggih. Kula Ibu Anom Hartono. Bu Anom Hartono. Sik. Iki enggak semi. Dalam Anu. iki Anom Surata sidene Anom Hartono. Garwanipun Mas Anom Ponorogo. Ponorogo. Masyaallah. Nggih. Sakmenika mapan wonten Pasuruan. Wonten Pasuruan. Nggih. Loh, niki garwane Mas Anom Hartono iki lho. Nggih. Ya Allah, sing kita Brit. Ora ngerti kok sajak kaya yo. Ideng ora to? Mbak aku krungu-krungu. Wong saking Tauan. Ponorogo, Sisan, sampeyan Pak. domisili wonten Wonten mriki. Pasuruan. Nggih. Nggih amargi wonten ngrika piyambakan. Nggih. Dipun ajak anakipun ingkang wonten Pasuruan. Nggih. Oh, anu yogane wonten ngriki. Inggih. Matur nuwun Ibu. Wonten anu wonten Pemkab. Pasuruan nggih. Oh. Pemkab Pasuruan nggih. Aslinipun Pak Gusipul. Nggih, Wah. Sameneika wonten Pasuruan kota. Nggih. Oh, Wonten kampung pundi, Bu? Wonten perumahan Gading Permen. Oh, mriku. Alah mriku ngendi? Ngendi mriku iki? Tangga kali kula. Akrab. Kadang permainan. Oh, Cerita sejarah Mas. Nggih. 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 Garwane almarhum Mas Anom Hartono kuwi dhisik pengakuan karo awake anu kalih kula
Nggih. Kula pas sembayang ten Lumajang piyambake nusul ten Lumajang. Nggih, leres. Ning ngurung iso mayang. Terus sareng ningali kula terus grenjet kepengin mayang terus belajar lampane Dewa Ruci sanjange. Ini anu nika kula ladan saking Pak Anom ngantos dalan. Terus anu nyun pangapunten kula nunggak semi asmanipun Pak Anom kula mboten napa-napa. Soale ini isih waris king pengging. Nggih, leres nggih. Nggih. Oke, niki bahkan matur sembah nuwun dipun sekuyung nggih Bu. Nggih, matur sembah nuwun. Lho ngono lho War. Dalang iki kaya Ki Anom Surata. Ki Anom Hartono. Lah kon biyen jenengmu duduk Tawar, dalangmu jenengmu Kiamat. Ancen aku Ahmad ya. Ati celuk Kiamat. Dalang ono pesarean-pesarean ngono iku. Iki dalang ya ora iso kondang kuwi. Lah iso. Agar dalang nyabeti kuwi kok. Lah nek mayang ning punden-punden. Lah nggih. Asma resminipun sinten, Mbak? Sri Rukmini. Oh, Mbak Sri Rukmini. Canggih nggih. Wah, matur sembah nuwun. Garwa Putri Dorawati iki. Nalika kula sowan wonten dalem panjenengan kalih swargi nika Mas Bayu tasih alit. Nggih. Nggih terus pamer Gatot Kaca, Pak Lek, aku ndek Gatot Kaca apik ngoten. Oh, nggih. Niku tawa. Tawa. Bayu ki wit Pamer. Padake apa wae. Kok anu swargi Pak Anu Wartono niku rebu legen ngasta ning kono lho Mas. Nggih, Nggih. rebu legen. Hebat. Lah niki putrinipun. Menika Nur sewu, sinten Bayu? Pager nami kula Anggi Ragil Putri. Anggi. Anakmu ya, Cak. Heh? Anakmu kok padha oponge? Heeh. Iya anakmu tenan. Iki anake sing iki lho. Oh, Praborini iki. Mbak Anggi Anggi saking pundi? Saking Pasuruan. Pasuruan. Anggi mriki. Ragil Putri. Pegawai Pemda Pasuruan. Senes. Oh, ning iki. Anu yuswa pinten? Yuswa pinten? Umur. 18. Titik. Oh, dereng kagungan garwa. Dereng. Eman-eman digurke. Omonganmu lho rek kok melalar ngono apa? Dengkurke. Oh iso. Masih jenjangnya masih belajar. Lah, ngono lho. Maksudku ngono. Tasih kuliah. Kuliah. Teng pundi, Nduk? Alhamdulillah. Kuliah teng pundi? Wonten pundi? Malang. Ya, aku biyen kuliah loro. Apa? No air langga gak kerasan pindah nang air mancur teles kabeh aku. Oh, ngerti ruwokke mesti ngono. Wah niku serius-serius lho kon niku. Gak kon serius bandak dagelan kok serius. Ya saiki Mbak Eka ben ngadeg sekene. Ngene, Mbak Endah. Mbak Eka dua-duanya. Wah, lagi Cak Kuprit kudu sing ngejak dialog iki Kono. cara Mas. Duh. Kepriben Mbak Eka. kabare? Nggih, alhamdulillah Cak Kuprit kabare nyong pekli. Heh, Hah? ambimu. Lah kenang apa sih wong nyong? Ngomong apa nang iki? Kepriben kabare ya apa kabare? Kabare. Heeh. Kabare piye? Kabare nyong pekli. Ngono lho. Lah, iki aku sing durung tau krungu iki. Ya digenahke to. Niku karepe apa? Apa kuwi? Apik sekali. Saiki niku, samu Mbak. barange serwo disingkat. Enggak. Apik sekali ya pekli. Pekli. Oh, kuwi Nek tunggal. ngono ya aja nang kono ya jukit lah. Juki apa? Jukit. Jukit maju sedikit. Padha ae kuwi. Oh iya. Oh, ya, Mam. Oh iki lha iki. Lho, iki Dangel Jati iki. Ikau getuget. Kau get iki populere Iki kau getuget. jentik-jentik penyakit iki. Oh, getuget tok. Sindan kok padake penyakit. Ngelirik ngono kaya. Tenang ae, Nduk. Tenang ae. Wis, kowe nek wis ngomong durung ngerti omonganmu iki. Durung ngerti omonganmu. Ayo jak ngomong. Rumahnya di mana, Mbak? Tuh. Ngelirik ae. Lho kok aja Takon buter kok malah karo wong wedok sing itu. alus. Sing halus to. Iki piyayi Solo, daerah Jawa Tengah. Dalan pun pundi? Nah ngono. Cak cara Madura. Apa enek jentik-jentik penyakit tak iso omong? Iki. Biara kowe. Ayo ngomong. Syukur. Syukur. Ndak uget-uget niku kan bibit penyakit to, Mbak. Bebet penyakit mbok dikenalke iki sing apik, ora ngono kuwi teng klamut sajake ngidoni ya mbrojolno ora duwe untu kowe. Wis ta? Kowe wis krungu omongane? Omongane kok kenal pot. Wis sak
kaya kenal pot. Saja pedes kok ngono ya Mbak Yu. Omongno to? Piye? Omongno nek awake dhewe iki padha ngono. Sing padha apane? Padha wedoke kene genep aku ari-arine ngono. Jangan melihat fisik. Nah. Walau bagaimanapun juga dia punya kelebihan. Di balik kekurangan dia nadyan bentuke kaya termos, tapi suara. Anu Ku ya malah saya jero ya. Sinden kaya tremos kok ya enak. Ben ora dinyek cak tawar ku lho. tremos isine banyu panas wedi kowe. Ah, kowe piye? Oh, iso termos. Engko. Ku ya apa to kuwi? Apa? Wonten Lah ini alarm. kayak alarm kok dijugeti. Kepriben kabare Banyumas? Kebumen? Kabare ya apik-apik kabeh. Alhamdulillah. Duwe anak pira siki? Anu ndobeli ping pindho, Lek. Si. Apa kuwi? Apa kon? Doboli lah. Anake pira? Wis ndoboli ping pindho. berarti nglairno ping pindho. Cara kene nglair. Lairno nek cara kono ndoboli. Rusak-rusak arek wis. Kok rusak pripun? Andoboli jahit piro arek iki. Mboten dijahit. Ceritane kepriben ceritane? Ceritane jaman anu dijahit nika. Nika mergo rusak dijahit niku gara-gara niki. Awakmu iki kok iso cerita Awakmu lho, ya? Reng. Lu kok iso gara-gara aku lho? Lah, jaman ning jero weteng kae. Lagi Lagi 8 sasi. Hah? Kudune rak umume 9 sasi. 10 dina. Kemrungsung. Disuweneni digetak, ayo ndang metu dalane selak gentenan ropakmu. Kok gak kanthi men lho kowe. Lu wong lanang kok. Wong lanang kok iso gentenan iki apa nang dalan apa? Gak ngono iku mang dalan apa sih kok kayak gentenan. Aku gak nyandak Wis, puluhku. engko tak kandhani. Oh berarti rikala panjenengan ke ngandut sarang desa 10 sasi. Sangat dina. Sangang desa. Sangang Aku desa. seneng kuwi petingane iki sinden rada koplak iki. Sangang dina kok sangang desa. Iya iya. Monggo. Kowe iki mbok yo ngadeg ben ora disepelekne karo Cak Kuprit Cak Tawar ngadeg kok. Ngono yo tak kuampleng sisan yo padha wae lho. Piye ta iki? Aku wis suwe karo panjenengan kuwi iki yo Mbak Yuku dhewe kok iso malah Oh wis pol to? wis pol. Walah, Kok nek kepengin dhuwur tak kumpoe. Oh ya apa? Durung dikumpo ya. Nggih, Mbak Eka dawuhi napa biung sange iki? Anu, tak aturi bawa senengamu apa aturno aku ora arep ngarani. Ose anu bengi iki ketokno kadigdayamu ning Pasuruan. Petingamu apa? Wis ngono. Waduh. Ayo. Turu. Oh kok turu. Petingamu apa kok turu? Awake duet kali Mbak Eka pripun anu biung? Ora angkuhan ning dhewe iki. Iki kula ki Mbak. Heeh, utus sampean dhewe. Nggih, wedi aku. Ayo, anu podang kuning. Monggo. Oh. Bareng nggih biung. Oke. Entuk. Iya, Kak. Nadyan wujud temong paksi Piye? Piye? Bathok bolu sindut ya. Isi madu. Madu. Dot iki piye ta? Madu. Madu. Suarane iki jalmotan kena kini. Iya iya Kang, iya Pak. Nyolong pethek arek iki. Ya nyolong pitik barang kok. Bawa ya apa iki? Bawa apa? Bawa ya apa? Podang kuning. Iki bawa kagok ketanon. Wah, Ngerti kan? Kok dhuwur? Ahli gending aku iki. wah dhuwur men. Aduh. Besak karepe. Bingung-bingung. Bungo kapok ketanon. Kagok anu. Kok iso tekan Sragen bareng tanon. Anu nane, ya Kak. Halus manis nengsem make wasawenggan goleki si podang pita
tanding bisa dadi no tombo yo digarap sing ngerangin podang kuning monggo yuk Kak esuk awane ngomah wis ora krasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang ngobeng midaran konku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi man yen nganti yo nang nyawang uyuran nang goleki sing tak sayang kekancangan tarindi saka kagungan sarawi ngoceh dheweke ngalih penso nano neno Mino alungan seru sampun katur podang kuning dening Mbak Eka Priatiningsih. Nggih, sami-sami Mbak Eka, terima kasih. Niki di versi Tulungagungan niki wong. Nggih. Nggih, heeh. Sebelum Mbak Eka Kebumen sinden, Nggih, tak suwun ngetokke wiragane sik. Mbak Oh. Eka. Sesindena anu Beksa. beksan. Oh, cocok. Nggih. Ingkang bawa sinten, Mak? Nggih. Mbak Eka wae, Mbak Eka. Mbak Eka nggih. Nggih. Mengki pas lagunipun nembe oper sing pareng asta sindenan. Nggih. Monggo Mbak Eka dibawani mengki dawuh eling-eling
Nggih. Ya, Mbak. Raden Arya Wreku Dara nyata lamun satria jodi Kok sik ta? Pripun? Kok gudeg tak godhek wok. Godhek wok. Godhek wok. Werkudara ki godhek wok kok gudeg tok. Godhek wong niku ra ana sing dadi Werkudarane niku kados Gusipul piyayine niku gagah, resik. Lah wong niki entene niku mau godhek tok lho nek mboten percaya. Mang buka. Ora resikan. Ora gawean. Lho malah tatoan. Mosok tatomu gendul kecap oleh. Iki panu. Pindah guntur dasar satria prawira Nenoe Rama Kesenembang Mbak Rizky. eling kula eling gunungane Senapati Regatek urip ngalam dunya mulane bejan
sampun dipun aturaken. Wis golek keringet Mbak Eka. Nggih, Cak Tawar. Nggih. Ah, nek cara Banyumasan enten Lengger ngeten iki. Jawa Timur enten Ngrimo, nek Banyuwangi ya ana Gandrung. Nah, niki Lah niku. sing dereng pirsa niki naminipun tarian Lengger ciri khas Banyumas. Apa to Nggih. sebabe disebut Lengger? Apa Kang? Mergo dia dikira leng jebule jengger. Mula disebut Lengger. Lengger. Mula kakek penari Lengger biyen ora beda Tandak mriki, tandak. kene. Ludruk ngoten nika Cak Oh, Tawar. dados ingkang dados niku jaler. Jaler. Ah. Nggih. Mula diarani Lengger. dikira leng, kok jebule jengger. Jengger. Di Lengger. Ngono. Nggih. Yo, Nyuwun dawuh Yung, kados pundi? Ya. Kaya wis katok iki mau. Nggih, nggih. Mengko ditambah nggon gara-gara. Oh, Oh nggih. Kok dawuh. Cak Tawar, Cak Kuprit, Mas Gareng ketemu ten Pater Songo nggih. Nggih. Nggih, niki nutuke laku. Ya ngobong dupa. Nggih.